Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. Hadratul muhtaramin dumateng para alim, para kiai ingkang tansah kula takzimaken, dumateng sesepuh dalah bini sepuh ugi ingkang kaanggep sepuh wonten ing tlatah Semampir ingkang tansah kula hormati, utaminipun dumateng Sohibul Hajah, Sohibul Bait, panjenenganipun Ibu Sarni dalah sedaya keluarga ingkang tansah kula hormati ugi, saha dumateng pinanganten kekalih nyuwun inggih panjenenganipun Nak Mas Bagus Budiono kelayan anak kula Sofiati Agustina ingkang berbahagia. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Pertama-tama monggo sesarengan ngunjukaken puji dalah syukur wonten ngerso dalem Allah Subhanahu wa taala. Kanthi ucapan alhamdulillahi wa syukrulillah, dene menapa wonten ing kesempatan siang menika kanthi rahmatipun Allah Subhanahu wa taala kula saha panjenengan sedaya saged bermuajahah bertatap muka makempal wonten ing dalemipun Ibu Sarni dalah keluarga kanthi boten manggihalangan satunggal punapa-punapa. Kanthi makempal kula panjenengan sedaya wonten ing kalodhangan wekdal siang menika mugi tansah kacathet dening Allah Subhanahu wa taala kadadosaken amalan sholihan ingkang tansah dipun terami dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Ucapan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad mugi katur dumateng baginda Rasul Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam ingkang tansah kula panjenengan sedaya tenggo-tenggo mega syafaat atawi pertolonganipun. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Wonten ing kalodhangan wekdal siang menika kula minangkani wakil rombongan saking pinanganten putri inggih menika saking tlatah Brumbung. Wonten ing kesempatan siang menika panjenenganipun Bapak Pomo boten saged rawuh awit mungkin wonten hal ingkang dadosaken boten saged rawuhipun panjenenganipun Bapak Pomo kala wau. Akhiripun piyambakipun maleni dhateng putranipun menika sampun sah secara agama maupun pemerintahan nggih menika naminipun Taukil bil Kitabah. Wonten ing kesempatan menika kula minangkani wakil saking rombongan pinanganten putri ingkang sepisan nggih menika ngaturaken salam taklim kunjuk dumateng panjenenganipun Ibu Sarni dalah sedaya keluarga kanthi ucapan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lan salajengipun kula minangkani wakil saking rombongan pinanganten putri ingkang baku sepisan nggih menika niat sowan silaturahim perlu nderekaken lampahipun pinanganten putri ingkang alhamdulillah wonten ing kalodhangan wekdal menika sampun dipun ijabaken dening panjenenganipun Bapak Naib selaku petugas saking KUA Kecamatan Jepon. Salajengipun nggih menika boten ngilangi adat istiadat Jawi bilih ingkang putra menika sami ngawontenaken akdu nikah utawi bojo krama boten lepas boten ngilangi adat Jawi nggih menika perlu maringi syarat sarana ngaturaken napa menika ugi rampi duka napa boten kula sebataken setunggalan setunggalipun pokoke napa ingkang dipun asta dening panjenenganipun Ibu Paini dalah penderekipun saking Brumbung
wonten ing kesempatan menika kula pasrahaken dumateng panjenenganipun Ibu Sarni dalah keluarga. Atas penampinipun mangke kula minangkani mewakili saking keluarga pinanganten putri ngucapaken matur gunging panuwun. Lan salajengipun anak kula Sofiah Agustina wonten ing saat menika ugi kula pasrahaken dumateng panjenenganipun Ibu Sarni dalah keluarga. Boten sanes nggih menika Bapak Pomo dalah Ibu Paini dalah penderek saking tlatah Brumbung nuwun tambahing pangestu, nyuwun tambahing doa restu, mugi-mugi pernikahan lari kekalih kala wau andadosaken pernikahan ingkang barokah ing tembing akhiripun saged membina keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah dunyan khatal akhirah amin Allahumma amin. Lan salajengipun mangke sak paripurnaning adicara wonten ing kesempatan siang menika kula minangkani rombongan pinanganten putri nggih menika saking tlatah Brumbung nggih ngiras-ngirus nyuwun pamit. Kula dalah sedaya rombongan mestinipun kathah pinten-pinten hal kirang renaning penggalih dumateng panjenenganipun Ibu Sarni dalah keluarga. Mila saking menika kula minangkani mewakili rombongan saking pinanganten putri nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Lan saking pribadi kula piyambak anggenipun masrahaken ugi rampi uga masrahaken pinanganten menawi wonten hal-hal napa kemawon ingkang kirang renaning penggalih dumateng panjenenganipun Ibu Sarni secara pribadi nggih nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Kanthi pangestu doa restu panjenengan sedaya jengkaripun rombongan besan saking tlatah Brumbung mangke mugi-mugi dipun paringi slamet ngantos dumugi dalemipun piyambak-piyambak amin Allahumma amin. Saking kula cekap semanten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil wa binasta'inu ala umuri dunya wa din sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Dumateng para bapak, para ibu, sepuh bini sepuh, para alim, para ulama, para kiai ingkang semanding kitab suci, kitab ing wahyu ilahi ingkang kawula bekteni. Monggo langkung rumiyin kula dherekaken sareng-sareng puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala karena wekdal menika kula nampi sami tasihipun taufik hidayah yen bakal saged rawuh utawi ngrawuhi undanganipun yen menika Mbah Sarni menika dalam rangka walimatul arus utawi temanten ngantenan. Mboten sopan syarat salam mugi kula jatuh dumateng juwing ketan Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang kita antu-antu syafaatipun benjang yaumil kiamah. Nyuwun sewu dumateng panjenengan sedaya langkung-langkung nggih menika dumateng Bapak-bapak sedaya rombonganipun kula minangka talang atur saking menika Mbah Sarni ingkang sepindah nggih menika makini Mbah Sarni nggih menika dumateng Bapak Besan Bapak Pomo nggih menika ngaturaken salam taklim ingkang salajengipun nggih menika dumateng nggih menika Bapak Pomo sedaya rombongan nggih menika ngaturaken silaturahim nggih menika mugi-mugi kanthi silaturahim menika asaged nambahi raketing tali pasederekan antasipun nggih menika Bapak Besan Pomo kalian Mbah Sarni. Ingkang salajengipun nggih menika angaturaken syarat sarana nggih menika pisang setangkep jambe suruh minangka pratandha tali asih utawi tali katresnan nggih menika dumateng Sofia kalian Mas Budiono. Mugi-mugi nggih menapa-menapa ingkang dipun beto sedaya ingkang dipun beto nggih menapa boten saged kula sebat napa setunggalan-setunggal sampun dipun tampi ngoten nggih dipun tampi sedaya boten ingkang ujiwani. Lan semanten ugi salajengipun nggih menika amasrahaken temanten rehning putra menika sampun rampung lan ijab kabul nggih menika terus
keluarga Mas Budi kalian Mbak Sofi nggih menika dipun pasrahaken dumateng nggih menika Mbah Sarni nggih menika dipun tampi mboten wonten embah-embane putra mantu dipun anggep putranipun piyambak ngoten mawon. Engkang salajengipun nggo pilih mangke acara demi acara sampun paripurna nggih menika kula minangka talang atur saking Mbah Sarni mbok pilih anggenipun ngaturi sugatan unjukan dedaharan kirang prayogi dumateng nggih menika rombongan besan saking Brumbung kula nyuwun agunging pangapunten sakathah-kathahipun lan semanten ugi mbok pilih acara sampun paripurna semanten ugi nggih menika mugi-mugi rombongan nggih menika besan saking Brumbung anggenipun wangsul utawi kondur saking mriki pinangan kawilujengan keselamatan ngantos dumugi papan palengganipun piyambak-piyambak. Ingkang pungkasan nggih menika kula minangka talang atur saking Mbah Sarni mbok pilih wonten kirang langkungipun tantang tanduk kirang prayogi dumateng panjenengan sedaya kula nyuwun agunging pangapunten sakathah-kathahipun. Cekak semanten matur wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para saged pinarak kanthi mardika kasuwun para tamu agung para pangombyong nyebar godhong karo sabar sautara lenggah kanthi jenjem sinambi nenggo lumadining tata cara ingkang sampun rakit nggih punika daup temanten amung kewala risang pinanganten dereng purna anggen yohange dibusana kanalindran kinarya busana tata cara panggih daup temanten netepi gesang ingkang kaping kalih pramila kasuwun para kadang Jevita Nyampur Sari Aringkes nyuwun setunggal lelagon semoga sugeng ejang sugeng lega sugeng pinarak kanthi mardu mardikaning penggalih ingkang kos pindah keparang kanthi uluk salam bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kala nuwun kasarasan kawilujengan katentreman awesening Gusti ingkang Maha Wilasa mugi tansah kajiwa kasalira para sagung dumadi langkung-langkung kunjuk para pepundhen sepuh aji sepuh ingkang sampun hantu kaping yuswa ateges pono ing pamalsebda ing pitutuluh dat pinanipun kepanggih sinarengan saking Jevita Musik Entertainment ingkang pidalem saking laladan mriki piyambak inggih punika semampir Kecamatan Jepun Kabupaten Kota Blora ingkang dipun pangarsani inggih punika saking Mas Gayon ngaturaken matur nuwun sembah suwun dumateng ingkang mengugati saking Ibu Sarmitra Sakukupan inggih menika kala wau ingkang sampun netepi darmaning asepuh ingkang sampun anggejaba kabulaken saking putra-putrinipun ingkang asma saking Mas Budiono ingkang sampun pikantuk saking Mbak Sofia Agustina putri ingkang saking Bapak Supomo adalah Ibu Suciati ingkang pidalem saking laladan Desa Brumbung. Mugi sang pinanganten kekalih dados sang pinanganten ingkang sakinah mawaddah ugi warahmah insyaallah kebahagiaanipun fid dunya wal akhirah amin. Ingkang kula hormati saking Bapak Kepala Desa sedaya staf perangkat desa ugi saking sedaya para tamu undangan ingkang sampun rawuh wabil khusus dumateng saking pangombyong besan kagem biak sepining sosro wedal enjang punika kepareng kula ngaturaken jengkaring saking Widawati ingkang pidalem saking laladan Cepu Kota Minyak. Inggih punika candhaipun wonten Mbak Wiwin Safara sinarengan saking Jevita ugi makarya sinarengan saking Assalam Audiental Digital saking Mbak Wiwin mampir dadi insyaallah nggih saking Mbak Wiwin Safara laras ingkang pidalem saking laladan Cepu Kota Minyak sadèrèngipun panjenengan setunggal tetembangan panglipur kagem biak sepiring sosro ing wedal enjang punika uluk salam rumiyin Mbak Yu monggo. Sugeng enjang assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki acara pernikahan Sopo? Mas Budi dan Mbak Sofi. Apal ya? Iya kan tulisannya. Kira wis kanca. Jebule ngrepek to. Nggih pun tunggaken Mbak Yu. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Cepat dikaruniai momongan yang soleh dan solehah. Insyaallah enggal pikantuk keturunan soleh-soleha migunani tumrape nusa agama uga lan bangsa nggih. Niki kagem biak sepining sasana ing wedal enjang punika Mbak Yu sakmangke badhe panjenengan setunggal tembangan insyaallah saking sang pinanganten kekalih ajeng kepanggih. Ngaten. Monggo. Sinarengan saking Jevita nuansanipun Nyampur Sari Aringkes dan kasih nabi pasukan yang sampun kasamta kadiring pramulan beberapa saji kaham mugati Assalam audio
ketengalipun sang pinanganten sampun sama baik gati sawi geng diri agenipun kepangke Mbak Ayu panjenengan pinarak rumiyin dumateng saking Bapak Pranoto acara saking Bapak Wahab pedal uga panggenan kalau semanggaken sak jangkepipun nuwun. Aturan sugeng enjing. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sinarengan Jevita. Jevita nuansa nyampur sari. Nggih leres Mas. Nanti malam masih ada lagi satu. Insya Allah nanti malam kita ojingan. Ojingan. Nanti malam ada vokal 5 ya. Vokalnya 5, gitarnya 3. Tapi sing loro batal lo gitare sing loro. Dadi Mas Sito. Ya ora ono. Ora ono. Wong sitoke loro. Sing vokale loro ya batalno, grupe main dhewe berarti telu. Oh, saenenge berarti telu ya, Mas. Ade niki spesial buat mempelai kedua, semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah ya Mas Resen. Amin ya Allah. Lekas diberi keturunan yang soleh dan soleha pastinya. Ini baru bener. Benar, nek muni momongan kuwi salah to, Mas. Nek kowe ndongak-ndongakno sang penanganten ndang duwe ngomongan aku mbok omong gelem jajal mong Lah iya. ya. Anake tanggane dimang ya iso ae to ya. Insyaallah enggal-enggal pikantuk keturunan soleh-soleha migunane tumrape nusa uga lan bangsa Amin. ya. Monggo Mbak Yu sedaya Bapak tebangan. Wahab sugeng enjing. Wilujeng enjing Mbak Yu Diva. Jenengan apa mboten kersa duet kalih kula to? Mengko to. Mangke. Tenan lho ya. Tenan. Wis tak rencana. Wis tak rencana. Oh iya lho. Weh, patang lagu apa lagu modelmu. Lah bayarane sing polake kok ya, Mas. Alah padha ae kok. Padha ae. Kalau nuwun 700. Lah iya 750 nyekel. Amin. Muga-muga dijabah dening Gusti Allah. Bose Amin. Sapa ngerti kok bose ndungu. Ya. Nggih Bu ya, Mas. Ayo. Monggo saking Mbak Diva Ayu. Nggih, monggo. Peteng dedet rasane ngatiku asik kali krungu kabarmu Salai tani sing kondur mung layangmu ora liya kena kutik. Aja sampai kena bodoh ya, Nduk ya. Ampun Mas Resen. Cukup resek bae Aku biyen kena bodoh. godho, biyen kena godho rong sawah rong pedhot entek. Masa Mas salahmu dhewe. Bocah nakale kaya ngono. Lah iya, oh ndableke ngono iki lho. Untunge nakal-nakale mresel device. Ataman aku jadi korban. Ayo no. Jenengan saking Jevita. Assalam audio. Kerja bareng Sanggarias pengantin Ayu.
Matur sebab nalikan inde jaman semono tresnamu setya lan tuhu nyatane mung tansah alemono sasat ora nate citra Dedaran kagem Bapak Ibu tamu undangan nggih Mas Presel. Niki sampun lengkap wonten sasana buka wonten rawon. Rawon asem-asem, soto ayam sama So- bakso. Soto ayam sama bakso. Nah, lengkap sekali ya Mas. Pramulati pramusajine cekatan ngerti tanggal jawabe Nggih. langsung sacet-sacet dedaharan unjukan komplit kopi nggih wonten. Oh wonten to Mas? Saking cepete kopine digawa mrono neh copete ra umum. Orang diombe wis digawa maneh. Copete ra umum pendalate. Niki sampun siap? Dereng? Kadose sih ya. Bawa niki tesih lagu niki Ayo diterusno sik Lho, niki dirampungno tesih sik. Para limang-limang rek ngono Mas. pun lajengaken Mbak Ayu. Eman-eman lho wis kadung dibono bocah ayu. Niki Nggih. mengke nggih wonten dulur lanang kawula Mas Wakit. Oh iya. Mas Wakit. nggih. Oh niki wonten kirape mangke. Mengke wonten Sang Subuh Manggula utawi cucuk lampahipun wonten Mas Wakit. Monggo mun lajengaken. Nalikane di jaman semono Cerita tresnamu kino mati nyatane sing kundur mung layangmu ora liya Jepita nuansa lipun nyampur sari kes ugi makaryo sinaringan saking Assalam Audio. Wonten Mbak Diva Ayu. Nggih, sampun katuran setunggal lagu wonten kena bodho Mas Nggih, Presel. kena bodho sinaringan Mbak Diva Ayu panjenengan pinak rumiyin. Nggih, sembah nuwun. Saking Bapak Pranatoso pripun? Sigek sawetawis Siget sak wetawis. wis kinudrat ing jagat wis kapurba dening Gusti Kang Maha Kawasa ya ing kene titaing Gusti kang asipat jalu lawan pawestri nedya netepi surah para nabi mangun brayat janati baiti nambut silane ngakrami sarta anglelulaksita harja edi endahing budaya kuwi tepuk ing catur netra ingkang linambaran budi rahayu samya kumlawe astanira samya balang gantal tondo daud temanten netepi adat Jawa Dwipa para denya balang gantal Ki Ajawat astane kang garwa sung pratandha ngaturaken pambagya kasugengan samya rahayu ingkang sami tinemu tumulire sang pinanganten putri Hangrut cacane loarsa hanjengku ngaturaken sembah kalbu tondo bekti putri yang guru nadi kaadani tinampi kanthi bungaing ati tumulire sang pinanganten kagung daya-daya hangrut cacane loarsa widak punangan tiga kang cinaketing bokor kencana sakala kanangan tiga tinapak ing padha prek pecah sanalika pecahing kanang antigo yekti pecah wiji dadi jagat gemelar anggenyo mungkasi kridane mudi
pramila pecahing tigan mlabar ing Bantala dadya sasmita babar tumangkar tedhak turun putra wayah kinarya nglajengaken sejarah pramila risan pinanganten putri Daya-daya Anggranupada kang garwa Ranu wis ngarani toya parandene padha ambeyan wujude hamberat salwining Sukerta temah lulus mulya manggih raharji katon kambang kumambanging Sekar Triwarna mawar melati mewah kandil ingkang aneng jero bokor kencana sedaya kinarya pralampita lamuntuh winawaring tembung manis kang mijil saking kedaling lati tansah kumandil-kandil aning pandhaming netra miwah tungtunging nala Baradenya Anggranupada giya tinabyan asta kakanthi jumeneng dening kang garwa kang winastan junjung derajat jejering priya parikedahan junjung derajat ing wanita murih rahayuning sedya wis satraju drajating putri kelawan guru nadi ingkang nedya kasuwitane tumuli bujuru dhawuh temanten ngasta sarat sarana ingkang wujud panjang ilang iker kaprah sinebat uter tan kantun tirta wening kamijil saking kendi pratala kasuntak miyang Bantala tepung gelak paribasane datan ana kendhate mila kawastanan panjang ilang mengku panyuwunan mring Gusti kang moho wenang mugia panjang yuswane risang pinanganten sekalian ilang sarap sawan samarga marga bagya mulya kang tumama salaminya wondene kalamuntuh kawastanan iker ing leladan Kabupaten Blora Mustika embang ajab mugia risang pinanganten sawusnya kaikeri sageda hameper mring hawa nafsu amarah alwamah supiyah talah mutmainah mula boten mokal jroning panjang ilang kaisi jajan pasar miwah cok bakal tirta wening dadya pralambang weninging penggalih yen ya samya mangun bebrayan nampi wahyuning judha saking Gusti kang moho kawasa Baradenya kaikri sigra jumanggah risang pinanganten putri arsa mapan wonten ing sisih kiringe kang garwa ingkang winastan lampah meradak sina ya winastan lampah meradak sina awit kawiwitan saking iring kanan tumuju wonten ing iring kiring kawistara wisnya jajar aneng andhaping tuan pisang raja pasemone nyata kalamuntuh dawuh wis pinasti saking Gusti kang moho kawasa sigra sinakeban sindur dening kang ibu arsa kamban dening kang rama tumuju mring sasana mulya ya sasana jatarupa sasana pinasri mahanani tata cara sindur embanan ya iki kang Rama kalageng Ibu Sarni anampi wujuding wahyu kamulyan ya wahyuning judha kang putra alon tindaknya bebasan tumibaning suku ing Bantala Yayah Midak Wirama lamat ingkang kabiyarsa swaraning gongso kang ambabar laras moyo nadanja alon kenya samya lumaksana bebasan ambung sakedheping netra wis ya minggah miyang satinggil binaturata
ya sasana mulya ya sasana jata rupa ya sasana pinasri ya sasananing sang danis wara sigra slindur kalorot saking anggane risang pinanganten sekalian mula nengok kang ginucap gantiya kang cinarita sinartan sumiling samirana manda pahanani traji tresna traju tegesing timbangan mondene tresna ya wujud katresnane kang putra sekalian kawitara risang pinanganten kagum lenggah wonten ing ngiring kanan mondene risang pinanganten putri lenggah wonten ing ngiring kiri kaya tanpa beda menggah bobote kang putra sekalian mula ing kalenggahan kawisuda katanem jero netepi gesang kapindho wujuding mangun bale wisma kasengkana luhur kanthi manunggu puja mring Gusti Kang Maha Kawasa bismillahi tawakkaltu ala la haula wala quwata illa billah jroning palancep muga tuwuh ngrembaka bakuh ukuh tan mingguh salure kewuh lestari kang samya kaesti musnya kasengkan ngaluhur ateges jumeneng Alindra dalasan Prameswarinata ing samangku arsa tetepi jejering priya dana boga lawan wastra mrentahi garwa kang winastan kacar kucur kacar kucur serah kaya tampa kaya guna kaya kinarya gegambaran wajibing priya upaya boga lawan wastra nyuwun mring Gusti Kang Maha Nasa ratri pantaraning rahina mula kawujudan wos ketos arta receh kacang kawak dene kawak werdi kang sinandi sakawak-kawake kacang isih kawak temantene jejreng putri lahir ngabekti guru nadi jroning batin hangesti mring Gusti kanthi geminastiti ngati-ati sedaya kasuntak datan wonten ingkang cecer kinarya pralambita priya tansah gares mring rayi garwa kinasih kabundeli nuli katitipaken dumateng ibu minangka patuladan pendaringan kebak ing Madyapada mula kaya mangkono toh pamaturing ahayu sofi lamun toh kawedhar ing lesan ibu kalilanana kula titip boga lawan mastro kula kakali ibu yo nduk tak tampa lan dak simpen besok dak lungake sliramu yen ta wis medhang kori yo nduk kasinggihan ibu muga bisa jalari rezeki kang barokah kanggo omah-omah yo nduk puji pangestu kang ibu mugi andayani kamuran gesang kula wonten Madyapada Purna yayani dipaken boga lawan wastra samangga sampun lenggah kanthi mardika sinambi bal wacana yayi wonten timbalan dawuh Kang Mas rasa ngelih padharane Kakang Yayi Maragage derekno Kakang Dahar iya Yayi ngestoaken dawuh Kang Mas sang juru lati kita nyamaptaken dalane Nalindra dalasan Prameswarinata pinilih boga jenar Pancarasa linambaran noning pisang raja yen ya dahar sinungga bebarengan miwah dulang tinulang boga jenar
Kinaryo Pratandha darane risang pinanganten sekalian datan sing larsange paugraning agama miwah negara. Temah rezeki kang barokah saking Gusti kang Maha Murah. Wondene Pancarasa kinarya gegambaran dulang dinulang werdi kang sinandi piwulang sares miandung kanikmatan ngenya mangun bebrayan purna denya dahar samangko arsa ngunjuk her wening her tegesing banyu wondene wening wis ngarani Madya Madi. Tirta ya banyu. Banyu minangka sumbering ilmu uga sumbering panggesangan. Uga kinarya lambang kaprasajan gesang ing Madya Wada kinemulan bondo donya pangkat derajat. Datan nglirwakaken pranatan saking Gusti Purbaningrat. Purna genya dahar miwah ngunjuk samangko arsa sumungkem mring Rama miwah ibu. Kinarya wajibing putra mring tiyang sepuh catur amung kewala pranatan tedhak turun kraton Mataram. Duwung kalolos canela karucat tandha bekti mring Rama miwah ibu lahir tulusing batin. Nulat nulodo duk Gusti Putri Retna Pembayun dalasan keng garwa yoki ageng mangir genya marak sowan mring Rama ya panembahan Senopati sedaya piandel kalolos giya agekanten asta lumarap sumungkem mring Rama miwah ibu. Jroning wardaya lamun toh Cinandra panyayah migar jroning tias. Sidra sendheku hamari keluyayah konjem ing Bantala wadanane risang pinanganten sekalian. Anggen nganggo swa pepadane Kang Rama miwah ibu. Eling-eling ibu minangka papane yoga prata salebeting Nawa Candra Dasari. Eling-eling Rama kang sumadya ngukir jiwa raga saha paring pangupa jiwa awit linarake ing Madya Mada tumugi adiwasa samangku katengku jejering satriya tama. Sigra lumengser kiya lumarep sumengkem mring Rama miwah ibu ingkang kapindho. Rama pangabekti kula katur wonten sangandhaping pada panjenengan Rama. Ibu pangabekti kula katur. Yonder yondo pangabektimu sakloro ndadekno bungaing ati wong tuwa. Dak pangestoni banyu mili kaya dene ngilining banyu sangka pucuking arga muga sliramu sakloro bakuh kukuh tan mingkuh saluwining kewu. Bisa urip tentrem rahayu raharja salaminyo. Lho nggih Ibu, nggih Rama. Katon sumengar bingar pasuryanira dupi anampi pangestu saking tiyang sepuh catur tartamtu kewala. Andayani kasanosan anggen yo mangun bebrayan ing Madya Mada netepi gesang kapindho. Mula nengo kang kinucap gandya kang cinarita canela kagem
Soho duwung kaagemaken kinarya jangkeping busana piandele Nalendra ngayomi garwa miwah para kadang. Pemirsa yang berbahagia, sebagai dokumentasi peristiwa bersejarah yang terjadi hari ini, mempelai berdua berkenan untuk bergambar bersama lewat sorotan kamera syuting video sebagai ungkapan rasa bahagia. Wajah-wajah bahagia terpancar dari sorot mata mempelai berdua yang seolah takkan luntur terkena sengatan sinar mentari, senantiasa berseri tersirami pancaran beningnya cinta yang suci. Pemirsa, usai mempelai berdua melaksanakan foto, kini langkah mempelai berdua diikuti oleh kedua orang tua yang juga merasakan gita bahagia putra-putrinya tercinta. Seiring alunan doa bahagia, restu cinta, perjalanan jalinan cinta putra-putrinya tercinta dalam kehidupan berumah tangga. Pemirsa yang berbahagia, pernikahan bukan hanya menyatukan dua hati, dua perasaan yang berbeda, tapi pernikahan juga menyatukan dua keluarga yang berbeda silsilah dan asal-usulnya dengan satu jalinan pernikahan putra-putrinya tercinta yang tergambar dalam acara foto bersama. Maha berkah dan maha luhur Allah yang telah menjadikan musyawarah atau mertua dengan sebab bertemu. Pemirsa, kecerahan dan keakraban foto bersama yang diabadikan dengan sorotan kamera dalam rekaman gambar video ini tersirat satu jalinan persaudaraan dan kekeluargaan yang terbina dengan baik, rukun, damai, dan sejahtera. Ini adalah merupakan contoh keluarga suri tauladan yang selalu menampilkan kebersamaan. Keluarga adalah harta yang sangat berharga, yang merupakan cerminan riwayat dalam tontonan kehidupan. Betapa indah dan bahagianya hari ini bisa berkumpul bersama keluarga, seakan menjelma menjadi satu puisi indah dalam kehidupan. Waktu yang berputar cepat hari ini seakan telah jauh meninggalkan masa lalu. Meskipun sanak kerabat dan handai tolan yang hadir telah mampu menorehkan kisah yang indah bersama, namun kebahagiaan yang terjadi hari ini seakan melebihi dari rasa bahagia yang pernah dialami. Peristiwa yang sangat bersejarah dalam kehidupan dua insan yang menjalin perintah ilahi Robbi. Gak kedengeran kah? Gak kedengeran. Angga fotografer video syuting. Orang 16 sih Pak Resi sesuai kabeh. Bu Lucy ampun mundur yen Bu Lucy. Ampun mundur yen nggih, foto-foto yen nggih. Bapak Ramida ayo. Kita musik. Yo. Are you ready, boss?
nyanyi di sini Bapak Ramajaya. Juga spesial untuk dari ibunya Lucy, ya. Moga-moga sehat selalu Bu Lucy, ya. Makasih dari Bapak Ramida, Mas Ari. Bapak Ramida nggak nyanyi dulu sini yuk. Nggak mau. Dari dulu aku pasti nggak mau dia. Betul. Bapak Ramida, Mas Ari, makasih. Juga kondur Bapak Ramida juga sang suami ya. Hati-hati di jalan, Mbak. Ayo dari bos. Aku sampai koyo lagi kasmaran tenang. Maku takut tuh peparangan.
terima kasih.